على هذه وعلى كل نادى صالح وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وعلى بيته وعلى هذا كتاب الشفاعة إلى حضرة الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير هدي محمد صلى الله عليه وسلم خير الأمور محدثاتها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبسند المتصل إلى المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما utawi iki kubab nerangake perkara yaqulu kang ngucap sapa insan menungso ing ma idza dakhala nalikane mlebu sapa insan baitahu ing omahe insan yustahabu disunatake apa yaqula yen to ngucap sapa insan bismillahi ing lafat bismillah. Ya aqallu tasmiyah nggih bismillah, wa akmaluha nggih bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyu kasira lan yen to ngake-ngake-ake sapa insan min dzikrillahi taala saking eling Allah taala. Anis kalbu nggih eling Gusti Allah. Wa ayu salima lan ento uluk salam sapa insan sawa ungkana padha uga ana sapa insan kliru sawa ungkana padha apa ana fil baiti iku ing dalem omah sapa adamiyun wong adam amla utawa ora sama juga teng lebeting griya niku ana wonge apa ora ana dan ana wong adami napa mboten. Liqaulillahi taala krana dawuh Allah taala wa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Fa idza dakhaltum nalikane mlebu sapa sira kabeh buyutan ing pira-pira omah wasallimu moko ulu salam sapa sira kabeh ala anfusikum ing atase pira-pira awak sira kabeh tahiyatan kelawan rerubuh kelawan penghormatan niki mansubatun alal masdar li anak qaulahu fasallimu bimakna fahayyu ngoten nggih. Fasallimu mongko rerubuh. Rerubuh niku menghormat. Menghormat sapa sira kabeh ala anfusikum tahiyatan kelawan rerubuh, kelawan penghormatan. Min indillahi saking ngarsane Allah. Ai indiyata syarofin wa makanatin. Indiyah kang bangsa derajat mubarokatan kang dibarokahi ay bil ajri mubarokan dibarokah niku ziyadatul khair tambah kebagusane nggih pun jelas awal buluk salam eling Allah ya omah ya mesti omah sing barokah omah sing akeh kebagusane nggih thayyibatan kang bagus ay hasanah. Nah, miturut Imam Al-Jauzi ngeten iki. Fi Zadil Masir, dalam kitab Zadil Masir.
fiha salah satu akwalin wonten tiga kaul nggih terkait kali faiza takhaltum buyutan nih. Jadi faiza takhaltum buyutan alikane wa mlebu nang omah niku miturut Imam Al-Jauzi wonten tiga pendapat. Pertama ngeten buyutu anfusikum omahe omahmu dhewe ngeten. Fasallimu ala anfusikum wa iyalikum uluk salam nang awakmu dhewe ya nang gone keluargamu. Nggih. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan Jabir bin Abdullah sahabat Tawus lan Qatadah. Asing nomor kalih annaha al masajid. Jadi fa idza dakhaltum buyutan niku masjid. Ya Allah mlebu masjid fasallimu ala man fiha. Ulu salam nongoni wong sing nang jero masjid. Niku berdasarkan hadis diriwayatkan Ibnu Abbas, qolahu Ibnu Abbas. Wasalis buyutul ghairi, melbu omahe wong liya. Dadi melbu omah dhewe, ane melbu masjid, melbu omah wong liya. Fal makna idza dakhaltum buyuta ghairikum fasallimu alaihim. Lantas fa idza dakhaltum buyutan wasallimu ala anfusikum niku nggih. Nek awakmu mlebu omahe wong liya, kulo salam. Ngoten. Nggih. Lan mriku ngoten barokah. Ngoten. Ane mboten wonten tiyange nggih, kulo salam niku assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin ngoten. Wa ala ibadillahi sholihin. Kultu finnahri li'yabi hayyan qala Ibnu Abbas al-masajid lho ngoten al-masajid iki dadi wonten sadhuwure ngoten wa qala Ibnu Abbas huwa al-masjid idza dakhaltahu fakul assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin dadi qala Ibnu Abbas al-masajid idza dakhaltumuha fasallimu ala man fiha wa illam yakun fiha ahadun senajan mboten wonten tiyang. Qala assalamu ala rasulillah wa qila yaqulu assalamu alaikum yakni al malaikat. Dadi assalamu alaikum alaikum niku malaikat sira kabeh malaikat. Dadi mboten wonten niku wonten tiyang ngoten. Wa rawaina fi kitab at-Tirmidzi an Anas radhiyallahu anhu qala ta subhanas qala ngendika limarang isin sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bunayya hi anakku bunayya niki tashil tashili lafat ibnun faedahe niku litahabbub ilaih mergo seneng napa kasih sayang saya mboten ya bunayya terus kok hi anak cilik ingsun dereng mesti cilik ya bunayya niku tashil niku kan maknane kata litaskir, litahkir, mergo ngino litakrib, mergo markno oblang iku baila ya menten iku sak durunge dhuhur jenenge gitu nih tapi nek meh dhuhur niku sak durunge sithik iku baila dhuwur ngoten iki fauqa fauqa dhuwur tapi nek dhuure niku rada-rada dhuwur nggih fuaika ditasiri lah ngoten. Untuk li tahabbub ilaih atas ngatu niku ibnun tasiri bunayya hei anakku anakku ada rasa nopo ada makna rasa kasih sayang mboten tahabbub ilaih mboten terus kok kudu cilik niku mboten ya bunayya he anakku. Sahabat Anas ini mulai umur sedoso dan ini buat tempat pun dipasrah kali ibu khidmah datang kanjeng Nabi. Ida dakhal tanalikane melbu sapa sira ala ahlika ing atase ahli sira
Asalim mongko ulu salam sapa sira. Yakun mongko ana apa salam. Takun ya. Tengene syarah itu ngeten. Yakunu barokatan. Ismu yakun ngeten. Aidun ilas salam. Ngising member ngangge ya. Barokatan lo barokatun. Barokatan. Wa fi nuskhatin bil ya ngeten. Yakun mongko ono opo assalam. Iku barokatan, iku barokah. Alaika ing atase sira wa ala ahli baitika. Lang ing atase ahli omasira. Qala dawsuf at-Tirmidzi haditsun hasanun sahih. Wa rawaina fi sunani Abi Dawud an Abi Malikin Al-Asy'ari radhiyallahu anhu wa ismuhu utawi asmane Abi Malik iku Al-Harisu iku Haris. Wakilalan dikatakan Ubaidun, bukan Haris tapi Ubaid. Wakilalan dikatakan Ka'bun, wakila Amrun. Terus kil nabo pendapat sing ngarani jenenge Abi Malik itu kata Haris, Ubaid, Ka'bun, Amrun. Wakolalan dikolang dikosoku Abu Malik. Lali ini pun buatan apa-apa. Lali ini sebab sifatnya menungso. Latu akhidna inna sina wa akhto'na wa masumial insanu illa linis yihi. Linas yihi. Orang-orang diarani menungso itu kejepul lalian. Wa masumial insanu illa linis. Wa amal qalbu illa anahu yatakol labu. Wa masumial kalbu illa liyataqallab. Ora dijeni ati mergo ati mulak malik. Kalbu kan malah mulak malik. Wong lali niku oleh, aja disalahno wong lali. Wong lali niku angsa. La tu akhidna in nasina au akhtana. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza walaja nalikane melbu. Sapa rajulu wong lanang. Bayi tahu ing omai rojul fal yakul mongko becik ngucapo sopo rojul Allahumma inni as'aluka khairal maulij wa khairal makhraj bismillah walajna bismillah kharajna wa ala rabbina wa ala allahi rabbina rabbina napa rabbana rabbina wa ala allahi rabbina tawakkalna. Allahumma ya Allah ini satu ni ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan khairal mauliji ing baguse nggon mlebu wa khairal makhraji lan baguse nggon metu bismillahi kelawan nyebut asmane Allah walajna melbu sapa ingsun bismillahi kelawan nyebut asmane Allah kelawan nyebut Allah la bismi ghairihi ora jeneng liyane walajna melbu sapa ingsun wa bismillahi lan kelawan nyebut Allah kharajna metu sapa ingsun wa alallahi lan ing atase Allah rabbina
kang dadi pangeran ingsun, tawakalna pasrah sapa ingsun. Ai allazi rabbana bi ni'amihi. Rabbana niku ngramut, ngitik-ngitik, mendidik. Wa min nikmatul ijad, nikmat di maujudna wal imdad, di dawakno umure. Tawakkalna pasrah sapa ingsun, ai fawadna umurana kullaha. Sampun kula pasrahno persoalan kula sedaya ilahi marang Allah. Waradina. Nah niki sing kula tak apot waradina bitasarrufihi. Nggih, wis kula ridho napa engkang jenengan kersakno pun kaifa masyaa. Ini sing sing rada abot niku niku. Tawakal tenan nggih tapi nggih. Parodina bitasarrufi kaya kaifa masyaane sing rada. Summa yusallimu kon li becik ulu salam sapa rajul ala ahlihi ing atase ahline rajul. Lam yudhaifhu, ora ngarani dhaif ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud. Ai fa wa indahu hasanun sahih. Hasanun au sahih. Wa rawaina an Abi Umamah Al-Bahili wa ismuhu utawi asmane Umamah Al-Bahili, Abi Umamah Al-Bahili iku Sudayyub bin Ajlan. An Rasulillahi saking Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salasatun utayu wong telu, kulluhum yus kabiani salasah. Iku dominun wong kang ditanggung alallahi ingatasi Allah. Wal murad anha ulai salasah. Wa'adahumullahu bima wa'adahum bihi wa'dan la yukhlifu. Dijanji kali Allah kelawan janjine Allah. Kelawan janji sing Gusti Allah mboten bakal nulayani. Niku maksudnya ngoten. Jadi wong telu niki dijanji kali Allah kelawan janjine Allah. Kelawan janji wa'dan la yukhlifu. Kelawan janji sing Gusti Allah ora bakal nulayani. Gusti Allah kene gak dawuh innallaha la yukhliful mi'ad. Iku dhamin wong kang ditanggung alallahi ing atase Allah azza halimuhu mulya swajal agung saka Allah. Sinten niku wong telu niku? Siji rajulun wong lanang. Kharaja kang metu sapa rajul ghazian hali perang. Bisabilillah ing dalem ngulurake agamane Allah. Azza halimul ya sapa Allah wa jalal muakum sapa Allah. Fa huwa mongko utawi rajul iku dominun wong kang ditanggung alallahi taala ing atase Gusti Allah taala azza wa jalla. Hatta yatawaffahu singgo mundut sapa Allah ing rajul. Fayudkhilahu fayatawafau fisabilihi. Namun jadi perang datanan mati pada ini kali musuh. Fayudkhilahu mongkong lebuake sapa Allah ing rajul al jannata ing swarga ay ma'an najin. Au yudkhila ruhahu fiha halan. Ini hadis-hadis langsung dilebokno langsung mlebu nang swarga. Ruhe langsung mlebu nang swarga. Fayakunu fi ajwafi tuyurin khudrin. Dilebokno nang nggone jerone wetenge manuk sing ijo. Tasrohu fil jannah haitsu syaat. Natana'amu bima tana'ama bil arwah. Amal ajzadu
fa na'imuha bi na'imil jannah yaumal mi'ad. Dene jasate ya kenikmatane ya kenikmatan swarga kaya ing dalem dinane Bali. Nah niku maksude hatta yalafau fa yudkhilahul jannah niku wonten sing ngarani seketika niku ruhe mlebu swarga. Nanggone diseler nanggone wetengi manuk. Au yaruddau utawa balekake sapa Allah ing rajul. Maksude balekake Allah rajul niku perang mulih selamat gowo ghanimah. Mboten. Atus. Atus mulih selamat. Mulih selamat. Fangqalabu bi nikmatin minallahi wa fadlil lam yamsashum su mulih gowo ghanimah. Bima kelawan barang nalakang merkulih sapa rajul ikmah. Enak wong perang niku. Nikmati ya swarga, nik selamat ya oleh ghanimah. Au yarudau tombaleake sapa Allah ing rajul, maksude mulih bali, mulih selamat. Bima kelawan barang nalakang merkulih sapa rajul ikmah oleh hal pemawon min ajrin saking ganjaran. Wa ghanimatin lan jarahan. Jarahan niku napa namine rampasan perang. Nggih. Nek fek niku nggih mboten rampasan perang tapi bondo saking kados pajek wong kafir sing napa sing wonten perjanjian. Pun sing nomor kalih wa rajulun lan wong nang roha kang budalan sapa rajul. Ilal masjidi marang masjid fahuwa mengko utawi rajul iku dhaminun wong kang den tanggung Allahi taala ing atase Gusti Allah taala hatta yatawafahu sehingga mundut sapa Allah ing rajul fayudkhilahu mongko mlebuake sapa Allah ing rajul al jannata ing swarga wa yarudaulan balekake sapa Allah ing rajul bima kelawan barang nalakan memperoleh sapa rajul ing mamin ajrin sanga ganjaran wa ghanimatin lan jarahan fakama annal mujahida talibu ikhtal husnayaini asyhadha awil ghanimah kaya dene wong perang nyuprih salah sijine wa kebagusan loro yaiku mati syahid au ghanimah fa kadza man saro ilal masjid fa innahu yabtaghi fadlallahi taala wa ridwanahu yaiku wong budhal nang masjid niku kaya dene wong perang niku sing digoleki niku nek mboten mati syahid nggih ku oleh ghanimah wong budhal nang masjid niku ngoten digoleki nek mboten angsal fadhli Allah nggih angsal napa ridane Allah wallahu dzamina alla yudhilla sa'yahu Gusti Allah ora bakal nyasarno lelampahane wala yudhayyi'a ajrahu ora bakal napa menyia-nyiakan ganjaran. Warajulunan wong lanang dakhala kang medhu sapa rajul niki termasuk ngoten. Yaiku napa sing digoleki? Yaiku slamet diparingi barokah kali Gusti Allah nggone omahe kono. Dadi rumah tanggae nggih, dadi sing rumah tangga sing ayem. Dakhala kang medhu sapa rajul baitahu ing omahe rajul bisalamin kelawan salam. Fa huwa mongko utawi rajul iku dominun iku wong kang ditanggung Allahu taala Gusti ngatasi Gusti Allah taala ai musliman ala ahlihi
aw ala nafsihi ing kanatil baitu kholian. Napa namine omahe kosong ya sing ditanggung nggih awake nek mboten nggih sak keluargae. Wakila al murad man rajma min rajulin dakhala baitahu bisalamin alladhi yalzamu baitahu talaban lisalamati wa haroban minal fitani. Dadi nyupri selamat lan melayu sangka fitnah. Cuma mboten wonten fitnah griya niku. Ngaten. Wa qala al-aquli inna hadza wajhun mulaimun lima qablahu. Terus nombong ya. Wastau jahau at-taybi anau ala haddi qawli ta'ala udkhuluha bisalamin aminin. Terus udkhuluha bisalamin aminin iku ay minal afat wal awarid wal adab. Melbuo sira kabeh swarga bisalamin aminin. Aman sangka napa? Sangka afat, sangka perkara kang anyar teko, sangka azab. Lah ayat niki miturut Imam Al-Aquli niku sesuai kali napa hadis-hadis sadurunge niku. Li anna rajula imam musafirun. Bapong niku tiang niku ana kalane lunga. Wa imma hadirun au hadirun ana kalane hadir no omah. Ono kalian mungkin aktivitas tiang lah ni buatan rumah ya noma ni kap metu ya no jeroma ni kap metu ni kano jeroma ya metu langgan tanya imam mutaradidun ilal masjid ono kalian ya miter ya oma metu masjid oma melbu masjid jadi oma budal masjid boleh mana oma budal boleh mana wa mulazimun li baitih netepi no oma jadi uang ni ku aktivitas ini ku apa lungo nek gak ngono ya ana omah, nek gak ngono ya ana masjid, nek gak ngono ya ana ngene apa? Nanggone omah. Lunga niku nggih macam-macam, ana lunga dagang, ana lunga nyambut gawe, ana lunga kepentingan apa, lha ngoten tiyang niku. Fasafaru yang bagi ayyakuna lillahi ta'ala wa jihadi a'da'i. Lah safar niku seharusnya nggih lillahi ta'ala wa jihadi a'da'i, merangi mungsuhe Allah. Warawahu bil masjid ilal masjid budalan nang masjid niku yang bagi ayyakuna lillah budal nang masjid nggih lillah lillahi ta'ala wa ta'dimi sya'irihi lan ngagungno syiare Allah masjid niku masuk tetengere Allah kaya Ka'bah Arafah Mina niku sya'irillah wal qu'udu fil baiti lungguh no omah meneng no omah iku yang bagi ayyakuna itiqo al fitnah supaya nggih napa kareksa sangka fitnah waqti wa assalama fiddin niku ngoten pun terus nggih tujuane ngoten niku noman budal masjid nggih nyambut gawe napa mau fa huwa muqaddir rasulku dhaminan ala Allah subhanahu wa ta'ala hadisun hasan rawahu Abu Daud bisnan hasan wa rawahu lan riwayatake hadis wa akharun wa makna dhaminun ala Allah ta'ala ai sahibu dhamanin tegese wong kang duweni ditanggung ai sahibu dhamanin tegese wong kang duweni ditanggung wa dhamanu utawi dhaman iku ari'ayatu ngrekso li syai'i marang sesuatu sing jenenge dhaman niku nggih jaga sesuatu niku dhaman kama yuqalu kaya oleh diucapake takmirun tamirun nggih kama yukalu kaya le diucapake tamirun wong kang duweni kurma ngoten ku saged aidu tamarin dominun aidu ai sahibu dominin sahibu dominin tamirin ai sahibu tamrin wala binun wong kang duweni pohon ai sahibu tamrin wala banin
Mak fahamna umma utawi maknane dominun ala Allah iku ana usatune rajul iku fi riayatillah ing dalem penjagaane Allah, pangreksane Allah taala. Wa ma ajal hadhil atiyah wa ma utawi duh gawok suwi-wiji kang agung. Ajazala iku ngagungake apa mahadil atiyah ing iki peparing. Ma ajahala niku saengga takjub. Saengga takjub niku wonten kalih. Wonten melu wazan maaf ala, wonten wazan afil bi. Dadi kok cara ngeten nggih. Pamane hasuna Zaidun. Zaid iku ganteng, bagus. Ngoten niku pun bahasa sing biasa. Tapi nek didadekno sesuatu yang menakjubkan, nek cara susunan bahasa Arab niku dielokno wazan afil bi utawa maaf ala. Dadi ngeten, ahsin bi Zaidin. Duh, bagus e. Sapa bi Zaidin Zaid. Lho ngoten. Cara gandeng. Lho ngoten kok takjub lho ngoten. Nek cara Jawa nggih. Nggih ngoten niku. Lah itu lum ganteng. Ya ngoten mawon. Tapi nek ganteng ngene men sing sampe ndadekno takjub. Saya itu lho engko ganteng. Kula eling ngoten iki nek wong daerah Kediri kathah, kanca pondok Kediri nggih kathah. Kali dikai beh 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 beh. Engko ganteng. Beh beh beh. Wong Kediri. Ngoten utawa maaf alahu. Dadi ma ahsana Zaidin. Nek cara ditarkipi utawi duh gawok suwi-wiji kang aku iku ahsana bagusake apa ma Zaidan ing. Dan iki diterjemahke. Duh, bagusé Zaid ngoten to. Lah di sini ku sami ma ajzala min ma ajzala hadhil atiyah. Asale nggih. Jazilat hadil atiyah ngoten mawon asale. Agung apa peparing, apa iki peparing, tapi duh, ngono. Kuwedhe peparinge Allah. Ngono lho nggih. Peparinge Allah niku gedhe, ngoten mawon lak biasa. Tapi nek sampai muncul gawok nggih. Masyaallah, peparinge Allah kok kuwedhe. Peparinge Allah iki kok kuwedhe. Ngoten nggih. Dominan niku maksudnya niku ditanggung Allah ku peparing sing kau wedhe pol wis ngoten. Dadi ana unsur takjub heran. Jari Mbah Musalef donga Allahumma rzuq. Nah, Allahumma do Allah urzuq muga paring rezeki sapa Allah. Allahumma do Allah urzuq mugi paring rezeki sapa Tuhan na ing kita. Ha ing hadhil atiyah. Wa rawaina an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Jabir sami tu krungu sapa ingsun annabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu haling ketika sapa kanjeng Nabi idza takhala nal kan mul busuk karo julung lanang bae tau ing omahe rajul pada karo moko nuli iling fa'iluni tartib mal itisol iki langsung berarti melbu langsung iling Allah taala halim walu arwa inda dukhuli indalem nalikane melbune rajul wa inda ta'amilan ing dalem nalikane panganane rajul nalikane mangan ya eling Allah qala mongko ngucap sapa asyaitanu setan setan muni muni dateng sinten nang duriyae nang kanca-kancae nggih nang gone keturunane. Lho, setan ndi keturunan? Nggih. Manake akeh setan iki. Lah setan kuwi tugase macam-macam, ana sing budha wong nang pasar, ana sing budha salat. Kathane kuwi. Nggih, wonten ayat iki lho. Afatattakhidunahu wa dzurriyyatahu. Apa awakmu ngalap sira kabeh ing setan wa dzurriyyatahu? Dzurriyyah setan. Setan itu dua dzurriyah. Jangan tinggali teng tafsir ayat teng Al-Qurtubi Ibnu At-Tabari barang ning ngoten. Malahan wonten sing menarik niku. Dadi nek ngene pikang loro ne setan ku ono farjine ono zakarin. Mantune dadi duwe anak ngoten. Akeh anake setan niku
ndok siji ngoten pun ndoke kathah anake niku. Dadi duwe duri iya setan niku. Dadi wonten sing ngoten, tok pikang, pikang iki, betul Mas. Ana ana zakar ana farji, terus di kawekno. Tok pikang. Wonten tafsir ngoten. Jenengan ningali ningali tafsirane niki. Namine niku kathah sanget namine niku. Ana ana jenenge niku napa namine lakis ana walhan ana hafaf ana murrah ana niki napa namine batrun wonten batrun ana ana sing aran mboten batrun wonten sing aran niku napa namine ya Allah bisa ngoten wonten jenenge was sabarun wasbarun sab wonten zal zalnibur zalibur sahibur rayatu iblis bikuli sukin niku iblis sing kancane iblis sing gawa gendera nggone pasar-pasar iku iku jenenge zalnibur njenengan teng kene napa buka-buka ngene internet wonten tapi nggih perlu di cross check ngene kitab-kitab sing anu sing asli deh ngoten niku dadi mungkin wonten kesalahan niku terus bunyi ngoten mboten keseluruhan diterima ngoten wonten malih niku niku napa wabrun wae batrun batrun lan niku maca niku wa wasahibuz zina dadi setan sing duweni zina nggih. Ati yan faqu fi ikhlilir rajul ikhlil mboten mboten ngangge kaf ikhlil bil haq ikhlil iku manfaadud zakar bolongane zakar lha niku disebul kare apa setan sing jenenge batar niku disebul ayo nang zina zina mboten dadi ono setan niku afata takhiduna huwa dzurriyatu awliyaa min duni Zuriyah kahal pun duwe keturunan setan. Akeh. Ngendoke niku akeh setan. Ngoten. Ngendoke niku setan. Ngoten. Lah tingali tengene kitab tafsir At-Tabari wonten Al-Qurtubi Ibnu Katsir niku malah nggih sing bener. Ngene pikange setan niku ana napa? Ana Zakaria ana Virgini wis dikawitno. Duwe anak. Dwi duriyah. Kala mongko ngucap sapa syaitanu setan. Ngucap setanu ae kala ba'luhu ila ba'din. Dadi ngomong nang kancane, mboten ngomong nang. Ngomong nang gone kancane. Waduh blaen. Blaen. Lah opo kok blaen? Wis kono nggon nginep. Omahe diwacakno. Napa? Bismillah diwacakno. Salam zikir nang Allah. Ora ono nggon mangan. Lah kok piye? Lho arepe mangan sing mangan maca bismillah. Lho ngoten lho maksude niku. Dadi omongane wong biyen niku bener. Ya berdasarkan hadis cuma kadang napa nggih bahasa ngoten. Ayo bismillah. Cekak. Napa yo? Cekak direwangi setan. Lah cek gak didisi setan ngoten. Bener wong biyen niku. Tapi nggih ngoten niku. Malih mari-mari pe mari bareng. Judulin wae Sandi Allah. Lha ngoten nggih. Niku wonten hadis niku. Lha kok setan metu. Ngoten. Mboten angsal ngoten. Lama bita kala mung ngucap sapa setan, ngomong sapa setan, setan marang liyane. Titik loro lama bita ora ono nggon nginep iku maujud lakum kedue sira kabeh setan, setan bolo-bolone niku. Wala asalan ora ono mangan suri iku maujud wah blaen wis ka ono. Nggon nginep ka ono mangan suri. Wa idza dakhala lana alikani mal busa barajul falam yadhkur muqara in sabra jallallahi ing Allah taala halimul arlu inda dukhuli dal mal kalimul buni rajul ay fi baitihi. Ola mung ngucap sapa syaitanu setan titik loro adroktum nemu sira kabeh almabita ing nggon nginep ayo rene-rene ana nggon nginep enak iki ana kasure ana asile
Wa idza lam yadhkur lamun orang nut nyebut sapa rajul Allah taala inda taami qala mongko ngucap sapa ngomong sapa rajul sapa setan adraktum nemu sapa sira al mabita ing nggon nginep al asalan mangan sore. Berarti napa kene lho malah ngeten ini wa dzakara ba'duhum annali innali iblisa tis'atan minal walad. Dadi iblis niku duwe anak songo. Likullin minhum ismun, masing-masing punya nama wa amalun lan punya tugas. Wis ngoten mawon. Faminhum khonzabun fi shalah. Sing ridu salat iku jenenge setan khonzab. Wal walhan al muwaswisu fit thaharo iku sing apa sing gudha waswas nggone wudu waswas iki wudu waswas adus wonten malih zan labur bizain maftuhatin walamin musyaddadatin ba'da nunun famahatun akhiru raun alladzi fil aswaq ngaten wa yuzayyinu lil ba'ah alawi wal had kuwi wis pokoke ayo sing penjual goro sumpao nek nimbang kurang ngono lho ngoten niku digudhe apa tugase setan jan labur niku nggih anu kata kok ada jeneng-jenenge setan niku kan sing jelas niku wonten malih mboten ngarani sapa. Ini kan duwe sapa? Duwe jeneng dhewe-dhewe, duwe tugas dhewe-dhewe. Ini wae sing menarik niku, nek pikange ku ana dakare ana perjine terus dikawena duwe ngendhog duwe anak. Iku setan. Dadi afata takhiduna wa dzurriyatahu dzurriyah setan, aulia. Apa awakmu ngalap setan lan dzurriyah kok dadekno kekasih min duni saliyane aku Allah. Ngoten. Rawang riwayat hadis apa muslimun fi sahih dalam sahih kitab muslim wa rawaina lan riwayatake sapa ingsun fi kitab ibni sunni an abdillah ibni amr ibni as radhiyallahu anhu qala da'u sapa abdillah kana ono sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza raja'a nalikane bali sapa kanjeng nabi minan nahari saking awan ila baiti marang daleme kanjeng nabi yaqulu mongko ngendika sapa kanjeng nabi alhamdulillahilladzi kafani wa awani. Alhamdulillah iskabe puji kulillahi namung kagem Allah aladzat kafani kang nyukupi sapa aladzi ni ing ingsun wa awani lan ngungsekake ngungsekake niku manggonake wa awani lan ngungsekake sapa Allah ni ing ingsun manggonake sapa Allah ingsun alhamdulillah aku dicukupi karo Gusti Allah dipanggono karo Gusti Allah walhamdulillah iskabe puji iku lillahi namung kagem Allah alhamdulillah kathah ning di bulan baleni alladzi kang at'amani kang paring panganan sapa alladzi ing ingsun di hakikate sing nyukani daharan nggih Gusti Allah alladzi at'amani rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'in ade Rabbana mil ila fi quraishin la fi min khata shitai wa sayf al ya'budu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min aw wasaqani lan paring inuman subhanalladzi ni ingsun walhamdulillahi kabeh puji iku lillahi namung kagem Allah aladzi dzat manna kang paring anugrah kenging manna kang paring kenikmatan paring nikmat sapa Allah alaya ing atase ingsun as'aluka yuwun sapa ingsun ka ing Tuhan ayujirani ing yen to nyelametake Allahumma ajirna minan nar Allahumma ajirna niku tunggal ayujirani yen to nyelametake sapa Tuhan ingsun minan nari saking geni neraka. Isnadu utawi sanati hadis iku dhaifun iku dhaif. Rawaina fi muwatta'in. Tapi nggih, penjelasan dhuwur nika senajan dhaif niku nggih asal di napa? Amalno. Dadi al-amalu lawan dasar hadis dhaif niku oleh. Wajah wa yajuzu al-amalu bi dhaif.
Rawa-rawaina fi Muwatta'i Malik, ngriwayatake sawen fi Muwatta'i Malik, ana usatne lakon iku balaghahu. Tumeka ing Malik apa mabar, apa ayyustahabba? Apa yang tadi sunatake idza dakhala nalikane melbu sapa insan baitan ing omah ghairu maskunin kang ora dienggoni. Ghairu maskunin kang ora dienggoni. Apa sing disunatake apa yaqula yang ngucap sapa insan titik kali assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Assalamu ta'i keselamatan iku alaina mugo-mugo tetep ing ngatasi kita wa ala ibadillahi sholihin ing ngatasi pira-pira kawulane Allah as-sholihin kang saleh-saleh. As-saleh niku napa? Al-qaimu bi huquqillah wa huququ ibadi niku as-saleh. Wong saleh niku wong sing napa namine netepi hak-hak Allah lan netepi hak-hak hamba-e Allah. As-saleh niku nggih netepi hablum minallah wa hablum minannas. Lho ngoten mawon. Hubungan secara vertikal, horizontal. Bahasa sakniki lah ngoten. Niku biyen hablum minallah, hablum hukukullah, hakullah lan hakul adam. Niku ditetepi, ditetepi niku jenenge as-saleh. Wajibane ya dilakoni sing hubungane kali Allah, sing kali menungso nggih dipenuhi niku jenenge as-saleh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana Allah ya kana nasta'in aslam. Vaksin. Wonten sing kersa ta? Wonten sing kersa bijing Selasa. Iki kula nari mau. Mboten nggih mboten napa-napa. Divaksin pangeran. Yen amung ngekei kabar, nawi kersa vaksin bijing Selasa wonten mriki. Menawi kersa injing. Iki mangke anu Cak Habib mawon. Mangke di disekno bareng kali lare-lare. Menika wonten kota pinten niki? Mboten 750 nggih 1000 wonten. Nek dalem nggih Selasa. Nggih namung informasi mawon. Mboten nggih mboten ana. Nggih. Nggih wonten nggih. Ini aktivitas yang biasa medal-medal ini loh, saat ini loh. Itu tak kawal nih, mau sertifikat nih. Kadang ini omah paling betul. Insya Allah paras, betul sakit, betul. Divaksin kali pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم إنا نسألك علما نافعا عملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا وربادا وأهلا مباركا وحسن الخاتمة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
Bismillahirrahmanirrahim.